lamun katututan lamun masa prawira tritaya ora nggono makawiya kelari rawang ana satriya tak salah ngomongnya durung sepiro sawi takon karo aku satring swala bumi dasar Purnoto putrane Kanjeng Raden Setyaki aku Raden Jayasanga ya Raden Sanga wedian menangan Sanga balik wis apa Tumenggung Sunya Sekti ya saka negara Surateleng Raden Jayasanga ana barang iki barisane sapa lah kok dampyak kaya ngene barisan saka negara Wirata ndereke punden Pandhawa bakal boyong marang negara Mestina lho Pandhawa ya yen ngono eneng sing jenenge Sasirana pancen kuwi uga klebu momonganku Angger Sasikrana kon rene menungsane Patih Bancana Patih Surateleng bakal ngudi tuwuh lara wirang sedaning Kanjeng Prabu Kismaka sing nalika semana dipateni dening Gatotkaca mongko Gatotkaca wis tekaning pati sing kudu nyaur utange ya kuwi anak putune Gatotkaca mongko anak-anak jenenge Sasikrana kon tekan kene tak bondo tangan tak krincung sikile tak leboke bakul jarak Jojo muntaplir netap duka yayasinipe netra bocah mundarandir ngrasani sugeng Angger Sasikrana ora sandata adu-adu karo Angger Sasikrana hayu iki pamane Sasikrana Raden Jayasanga sirnakna wah sugih kendel bondowani bapakmu ora minggat sarep aku tak tebak danange margani batimu Singalena praptek lalis Tumenggung Sunya Sekti
Lamat-lamat awake kok kaya ana sisike. Raden Danurwindo, yo. Anak Swargi Kanjeng Rama Antarja. Wah, ajar. Cendenge Pandhawa. Ayo, ora menehke Sasi Kirana. Jebol dadamu ora gage tiban. Wah, mati. Raden Jayasena anake bapakku sing tak cinta. Anak Antasena, wah ladal mati dening aku ya, kaya apa aku sing tekani mati. Mati aku kok. Pripun? Tumenggung Sunya Sekti yo. Aku wis ketemu karo barisaning Pandhawa ingkang padha boyong marang negara Mestina. Terus aku ketemu karo jarine satriya Swala Bumi. Sapa? Nek biyen Sencaki, nek biyen. Saiki jenenge sinten? Jenenge Jayasanga ya Sanga-sanga. Oh, anake go, anak Sencaki. Oh, Kuwi cah gleleng tenan kuwi. Kuwi umur 13 taun wis melu perang Bratayuda to. oh iya. Kowe. Terus sampean gelut? Yo, milung aku gelut. Kalah to? Kalah. Mesti. Ora bakal menang Jayasanga niku kaya bapakne kok. Niku ya jenenge Raden Sanga-sanga. Iku kalahe karo Kapolsek. Kok kalahe karo Kapolsek nek digropi ya? Sanga-sanga iki Kiu-kiu. dungkulmu melocot ora. Wah, mati ya. Mutar tenan. Wah, jan wis. Ora ora apa-apa, bingung iki. Mati aku kok ketemu sinten? Satriyane kulite tak sawang-sawang ku nek kena srengenge kaya eneng sisike. Lho. Sapa lho? Mbok kuwi. Ki wong mesti panungen. Ora. Ana sisike. Tak takoni ngaku jenenge Raden Danurwindo, anake Antarja. Wah, lha wong kok pertimbangan kabeh. Anak Antarja. Anak Antarja. Tak cokot ora apa-apa, tak antem ora apa-apa, aku diajar kok. Ah mesti wong ngayal kok kandhan-kandhanan. Mang teruske.
Pandhawa niku anake entek. Anak Janaka cacahe 445 niku entek kabeh. Oh ya cacahe semono tenan. Aku ya ming ngawur kok. Saking okehe anake mati kabeh, mergo jaman semono ora dijalukke urip. Oh. Anake Werkudara Antarja karo Kacantasena ya mati kabeh. Oh iya. Mula Pandhawa ki ora duwe anak wis entek ning Bratayuda, ning putune do tingil-tingil kabeh. Do gleleng kabeh. Putune Antarja ya kaya bapakne, putune anake Antarja kaya bapakne, anake Garwaca kaya bapakne, anake Antasena kaya bapakne. Tak cokot ora apa-apa. Manggamu mboten? Ora. Ah salah. Damuse cokot terus dijeli lombok. Kuwi enak banget. Ora omongan ro dapur mulung. Jauh omongan tenanan kene iki diajar wong kok le omong sak penake dhewe. Mati ya. Kok nuwun. Antasena iki duwe anak gadah. Rupane padha bapakne. Wah jebles. Wonge yo sak penake dhewe srogal-srogol. Anak Antasena sapa lho? Hah? Anak Antasena. Jayasena. Kuwi padha karo bapakne. Ora iso basa, ora iso ngapa-apa, ora iso piye-piye. Nantang karo aku diantem pisan semrepet. Bareng aku glesak dijloki wetengku ping 7. Bluk-bluk. Wah kok bakmi mau sore metu kabeh. Awe cilaka. Kosong wetengku. Penyakit bayi wingi sore. Nek didelokke kaya urung ilang pupuk lempuyange. Ning glelenge ora gampang. Aku diceritani mbahku, bapakku biyen yo gleleng kaya aku. Hah? Karo apa? Perjurit saka ndi? Kok nganti gawe geger. Nggonku ngombyong eyang-eyang pendho. Kowe pamer lehmu nganggo untu pasangan iki piye? Kodar untune darani pasangan. Soe kula Togo. Togo ki sapa? Nek bapak sampeyan pun tepang apik kali kula. Bapakku biyen swargi. Nggih, ning nek sampeyan yo lagi niki ketoki ketemu. Kula abdine para ratu-ratu sabrang. Rasa melu-melu? Mboten. Ki sapa iki? Kula mbilung. Secilik kok bringosen. Cukule meruput kok. Rasa melu-melu. Batang. Ajar kuwi biyen yo temu karo bapakku. Wah, akrab. Kanca bal-balan kok. Karo Ndara Antasena Swargi. nek ngono kuwi sing kancane bapakku. Tesih. Iki yo kancane bapakku. Senes niku mungsuh. Lho, cangkeme ora ngono yo. Mbok golek aman lho. Ayo iki, dilike rasa kon rajang barisaning Pandhawa. Yo tak ajar kabeh kowe iki. Nggih mengke kula elekke. Oh, Jum. Wah, tak seneng menujar. Oh, kaya ngene. Piye Om kok meneng banget? Aku kok yo tatapan lho. Kok tuwane tuwa aku. Ditendhangi wae kok aku yo meneng wae. Niku apike wong tanah Jawa niku ngaten. Ngepake tangan ning karo mawa Adi Jaya Kawijayan ben mungsuhe bleret, mungsuhe ming mikir. Nikan Raden Jayasena. Mungkin nek nganti mbahne krungu, wah nyemelangi. Wah. Jayasena. Kok barisane rusak keneng apa? Anu Mbah, eneng prajurit saka mancanegara sing rusak barisan Pandhawa. Wah. Ora semono kuwi suarane. Sekarang yo ora tekan kok ya. Sapa sing ngrusak? Ndara Jayasena matur prajurit seteng mriko dampyak-dampyak methuke prajurit Pandhawa. Wah, dua-dua. Nyaut Gada Rujak Pala. Wing. Sampeyan lagi tengok tutuk sira sekarang. Piur. Sing mriki iki mlethek. Terus matane mencelat. Matane sapa? Matamu. Waktu Gusine kok mata-matake ora. Ngeyel kok kandhane ora. Mundur. Hah? Mundur. Kok mungsuh abot.
sing ora prajurit lho. Isine ya eceran. Ayo. Ya minggu gayeng-gayeng bae. Coba ditantono. Sinten maneh sing ajeng-majeng mbelani Patih Bancana, mbelani Prabu Kismaka. Nek ajeng sirna Margalayu ngatri tindak mriki.